Romo kami mulia, mengapa orang meninggal kok dipun teloni metong dinani metang pului nyatusi pendak pisan pindho ngantos ping 3 nyewoni lajeng dipun khauli kados pundi Rama Yai maksudipun nyuwun penjelasanipun. Kitabe jenenge Riyadhur Rayyahin. Sanes Riyadhus Shalihin, Riyadhur Rayyahin. Tidak jelas. Sing gak duwe tuku. Nek aras-arasen nyelang. Mula dhewe ya gak duwe, tapi kitabe jenenge Riyadhur Rayyahin. Enten cerita Imam Qalyubi bin Salamah. Enten tiyang soleh duwe anak 5. Nek 5 jenenge wale solihin, olahane soleh kabeh. Lah bapak niku duda sepuh loro-loron. Imrene anake kegolong minas sholihin, senajan iku sepuh loro-loron tidak pernah kesepian. Olahane putrane sangat mengerti cara birrul walidain. Cuma ya ada dulur sing paling tuwek nganakno musyawarah dulur 5 niku wau. Sing intine dulure dikandani senajan bapak iki tidak pernah kesepian. Mbok yo ana salah sijine dulur iki sing gelem kanggonan. Sing diomongno dulur tuwek, sapa sing gelem kanggonan bapak iki sampai akhir hayat. Dunyane bapak sakmene kae iki gak perlu diwaris, diserahno nanggone dulur sing kanggonan bapak. Kok kula mbek sampean age-age ngacung. Lho kok tibake anak sing paling cilik ngacung, Mas. Aku iki ndek pendapat. Mulane pendapat niku perlu. Nih, ingrehne aku iki anak sing rujuk. Tak jaluk bapak iku diboyong nang omahku tak ramute. Tapi dunyane bapak iki nek mati, aku mau nrimo dunyane. Kira-kira sampeyan nggih ngoten lah. Aku mau nrimo dunyane masalah anak niku nek apik soleh solihah nglegakno ati. Nggih. Anak gak ngono jengkelno ati. Bapak dicik urip tukaran. Royoan. Ya Allah. Mulane bejo. Wong sing urip duwe anak, nek anake pancene kegolong soleh solihah. Wis bejo kemayangan. Dan kalian kaya ngaten dulur kabeh cerita. Nek awakmu duwe pendapat kaya ngono, Dik. Nek bapak diboyong
anak kabeh iki nderek ngeterno bapak nang omah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, gak ono awak-awakan sing gak mati. Kejaba waya beko wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Oke, diboyong nanggone sing rujuk. Luar biasa oleh hormat nang wong tuwa. Ing rehne wong mati niku wis mesti. Jadi wong mati mongso lunga. Edomono kuncenono. Jadi terus padahal. Bapak ni seto jadi ku dibrokoi sing hormat luar. Bareng pas telung dinane kok diteloni lawang meteng ditelung dinane. Waktu bengi tamu-tamu wis padha mulih, ana sesepuh sing gak dikenal rawuh. Uluk salam. Dipinarakno mboten kersa. Nyule. Oleh hormat wong tuwa diterima karo Gusti. Malah ngene lho. Aku mrene ngemehi kabar gembira. Wis ya Allah paling welas nang awakmu. Tapi lantaran awakku ing rene kon diterima amale karo Gusti Allah diwelasi karo Allah. Menenguk murine omah sebelah kanan duduken awakmu tak mai dinar 1000 dinar. Kok kula kali sampean sing dikandhani pun boten ngenteni meneh, Mbak. Subhanallah, wong niku nek apik dikandhani 1000 dinar niku gak nengeng. Oleh ngomong ngeten. Mbak, masih 1000 dinar. Nek kurang barokah palang mok. Sampai ngoten akhirnya. Nek kurang barokah palang mok. Mulane kula kalih jenengan ayo nggondheni titik pokoke barokah. Apa maneh akeh barokah. Ngoten niku si wedok krungu. Tapi wong wedok biyen lho nggih. Kula mboten bakas wong wedok sami. Sing lanang langsung deloken. Sampai niku waras tak gak waras. Sing lanang sawat. Aku yo. Kupingku iki krungu. Wong-wong urip nek waras iki dimehi 1000 dinar ya. Seneng. Tidak sampai leren takon barokah. Wong lanang bawa wedok gak padha kan. Nek wong wedok bah barokah bah gak barokah, sing penting lumbruk lho. Ngoten oleh ngomong. Sing lanang men. Ajane wong sabar. Pun paring ngoten pitung dinane. Ini kuwi entene
Pitung dina niku ngene iku ceritane. Sing hormat wah. Sing hormat wis padha mulih. Mbah teko malih. Lho salam. Aku rene maneh. Nggih, Mbah. Kon tak mai 1000 dinar arep saiki tak duno tak mai 100 dinar meneh duduken jawabe tepat lambah 1000 dinar gak barokah ya Allah apa maneh 100 dinar Mbah Kondur si wedok ngomong tambah kucluk Diwana tambah kucluk dia oreng-oreng nah bareng wis teko 40 lho ngaten lho kene iki kene kate ana 100 ana pendake ana 1000 sampe ana haul bareng 40 dinane wong-wong mari hormat padha mulih mbah rawuh maneh kon tak mai 1000 mo kurang barokah tak mai 100 mo kurang barokah saiki tak mai dinar situk tapi barokah gini itu mbah sing kula karepaken dari saya tok tae oke wedok goreng-goreng masih ngono meneh ya tak duduk mbok duduk bareng dudukno wedok ledek rezeki barokah lho sing lanang niki lho wong jembar kepingin roh sak pira buktine barokah nggih gawa duit sak dinar berangkat nang pasar mumet akhirnya ana wong ngedep akuarium jerone akuarium iku ana iwake bandeng loro urip diparani Pak, lan apa nak? Niki damel tontonan napa didol? Nggih didamel tontonan tapi nek ana sing lugu tak dol. Pokoke cocok harga. Pinten, Mbah? Ngeten lho nak, barang nek gak ana tunggale niku larang. Sampai nek gelem nuku sampean tuku sak dinar. Ngoten. Jarine wong lanang niku alhamdulillah. Kula beto sak dinar. Nggih menak. Boleh teko pasar nengguluk akuarium. Sebentar takon. Takon diri kan. Teko pasar mamulok. Wong gendeng ini katanya bu pasar. Katanya ditambani. Contohnya kaya rikai. Bukti ini kalau isin menang-menang nengguluk dulinan kaya ngono. Nemang berhenti kok tuku piro sak dinar lah. Ketok goblok ya bener. Masaya. Wong ana wong lanang dilolono ngono. Kok ayem mahengan. Es akuarium kawenang mburine omah. Iwak bandeng loro dibeteti. Lho. Mungkin dibeteti.
tibake nggo jerone wetenge bandeng niku karo ana mutiara. Gak lumrah. Bandeng ana mutiarane gak lumrah. Kadang jenengane lakon. Dene iki oleh-olehane hormat nang gone wong tuwa. Mulane kula kali panjenengan bekne nylameti wong tuwa, ayo sing seneng. Ana wong nylameti wong tuwa tukaran disine. Ya. Jangan diselameti entek 100. Jare si wedok selawe ae. Sing lanang muni gawe 10 ae. Samonten ikhlasne. Ana mutiarane loro. Bandeng diumbah resi dikethoki dudono si wedok gorengan digawe lapo gendeng kok mangan iwak gorengan bathok tahe lha wis digoreng-goreng dhewe apa sing lanang kancane wong sabar wis mari mangan dituturno nggo petenge bandeng iki lho Dik ana ngene ya iku entak cek waras dengan Mbok hebat. Sing lanang diuntal-untal. Kok aku sing dilokno timbangane nguntal iki malah nguntal kon. Allah ya karim. Omong-omongan bahas masalah mutiara loro niku durung mari. Raja ngutus patih. Ya niku patih. Aku mang bengi lho patih gak turu. Tapi kok ana ndaru iku wirah iki. Nang keraton kene terus ngawalor. Rupane kok desa kuwi. Mari kono bali rene bali rene. Awakmu berangkat nang gone desa kuwi. Bek menawa ana wong oleh mustikane jagat. Tibake ana wong jagongan diparani juluki Assalamualaikum. Bapak Patih nggih. Monggo pinandakan tenan. Cerita pun cekak ringkes paham sampe cekak suwe-suwe wis awakmu iki nemu apa upama duwe apa meneng sewek Rinsewu cerita no lengkap diduduhno. Jarine raja. Wong bukti kon duwe sesuatu sing aneh kaya ngono iku. Saiki ayo sowan nang kerajaan. Kerajaan tak jadi si wedok. Aku melok. Wonge blas lakune ngono. Delanang dioring-oring nang kerajaan aku melok. Delanang wajane wis apa? Ya Dek, ya bareng. Bareng teko kerajaan jarine raja. Awakmu ayo lungguh jejer karo aku. Bojomu janggo. Masya Allah. Aku takon awakmu oleh opo cerita sampai dituduhno. Kula gadah ngeten iki. Raja dawuh. Ya iki nak sing dadi dawuhe wong tuwa-tuwa. Ya iki sing jarane
mutiara raja. Tapi biasa sak jodoh gawe situ. Si wedok langsung kondo. Mungkin wau dereng kula beto tenan. Ya nak cukup. Kendreng. Itu nomor mutiara. Nek nurut dawuh wong tuwa-tuwa nak, iki jenenge bejane aku ya bejane kon. Jadi saiki awakmu gak usah mulih nang desa. Istana sing nganggur iku nggonono. Aku tak manggon kene. Iku berarti omahmu. Kaya apa mulih nang. Cewek tadi takoni, kan boleh ya? Aku melok riko. Meneng-meneng manggon go istana kerajaan. Sah dadi milike dhewe. Niki judule Birrul Walidaini. Subhanallah. Gusti Allah nek ngangkat derajat wong Birrul Walidaini luar biasa. Ini ya Allah. Lem kuweni utel kakange lek banyu mili ngetan parane sapa sing wani nang wong tuane persasat wani nang pangerane umi gregetno. Ya Allah, bareng wis diterima karo ngene nak dawuhe wong tuwa-tuwa. Sapa wong dadi raja iso miliki mutiara raja sak jodoh. Hitung turun jangan jadi raja kabeh. Cacak kalau wong pilihan lurah entek akeh gak dadi. Ya Allah. Ing rene aku iki mundak derajat diangkat karo Gusti Allah lantaran teko awakmu. Awakmu gak usah mulih nang desa istana iku ngono karo bojomu. Terus mutiara raja loro iku sitok tak tebus 30 langsing dinar. Loro tak tebus 60 langsing dinar. Lah barokah niki jenenge. Nggih, mulane kula sampeyan aja ngelamun barang sing gak barokah. Ya. Cewek dikandani ya iki situk tapi barokah. Jalanang digejoki, kan masih duit iku akeh temen kanca rabi mah. Cekintung. Deniku nek sampean kadhe takon ceritane 3 dina. Ada ya? 7 dina sampai haul. Mulane kula nek cerita ngekoli wong tuwa mbah-mbah lan sak piturute. Kena diarani salah satu perbuatan yang sangat mulia. Okay. Nek slamete ya dihol. Gusti Allah dawuh. Hai orang-orang yang beriman, takwalah kepada Allah. Okay. Menuju jalan Allah jangan meninggalkan wasilah. Perjuangkanlah agama Islam sampai akhir hayat
Dawe Allah, pasti kamu menjadi orang yang bahagia dunia dan akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Jadi telung perkara, takwa, terus wasilah memperjuangkan agama Islam. Takwa ini senajan wis jebolan baleni cek tambah jelas. Nih. Mboten niku. Kanjeng Nabi dawuh at-taqwa hahuna. Takwa itu di dalam dada. Tapi para alim ulama memberikan penafsiran yang jelas. Walaupun takwa itu di dalam dada, dapat dibuktikan dengan perilaku seseorang. Pertanyaannya, bagaimana perilaku orang-orang yang takwa kepada Allah? Jawabannya adalah orang-orang yang dapat melaksanakan arti daripada huruf takwa itu sendiri. Huruf takwa apa? Siji tak diambil dari kalimat tawadu'un dengan arti bersikap sopan terhadap siapapun saja. Pengerane takwa. Nomor loro diambil dari kalimat qanaatun. Qanaat itu menerima kenyataan. Wangel. Bentuknya itu lho menerima kenyataan. Duit akeh, seneng. Polane kepingin tuku apa-apa betul. Gak duit plus tambah mau seneng. Polane gak kudu arep tuku. Ini kudu bentuk daripada qanaate. Nomor 3 wawu diambil dari kalimat wiqayatun. Maknanya menjaga diri di mana saja kapan. Nomor 4 alif diambil dari kalimat ulfatun dengan arti cinta damai. Jadi bentuk takwa ini. Lagi seneng gara ya mbah. Engkatan bojone ya ditukari. Lah posisikan riko tukaran. Nek gak tukaran gak iso ngringet to. Tukaran ya gara-gara. Ini itu bentuk daripada takwa. Terus sing jalane wasilah menuju jalan Allah, nggunakno wasilah. Wasilah niku nek tengene tafsir Khazin maknanya boten lantaran rindu kepada beliau yang dikhalil. Rindu inilah yang menyebabkan pasti diterima oleh Allah. Rindu. Mulane ngekoli nang wong tua dengan dasar rindu. Nang gone wong tua sing dikoli. Nek wis rindu ngono gak ono ngrem. Lah mesti bapak entek sak mene lho. Apa sih kate muni ngono. Rindu. Jadi barang niku nek rindu tidak pernah kehilangan sesuatu. Entek piro ae kada diukuran. Kaya iya ya. Niku boleh tukaran polane nyelameti wong mate. Lah karo ngono gak usah nyelameti mate wae bisa. Rindu. Contohnya ngeten.
Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Iku wong ahli laku. Siji waktu Nabi Ibrahim alaihissalam niku tenggene ora-ora. Nek lapangan ada batas, tapi nek ora-ora tidak ada batas. Danau ada batas, tapi nek lautan tidak ada batas. Jadi genah. Bareng Nabi Ibrahim alaihissalam itu ora-ora sifat basyariah. Basyariah itu sifat menungso. Nggih, wong anjene sing dadi nabi niku ya menungso. Niku kraos ngelak. Loh, menungso nek ngelak mesti kepingin ngombe. Nelek wong gak petuk. Akhirnya petuk arek angon. Lho niki contoh kula kali panjenengan takon iku aja ndeleki wong sing tuwek tok. Masih arek ya kena ditakoni ngoten lho. Arek ini mboten kenal. Anu nak mbah iki kudu ngombe. Lho. Gonde gone banyu. Wong niku nek gak sungkan takon gak kebunton dalan. Mesti oleh petunjuk. Arek niku terus matur, "Mbah, jenengan napa ngersakaken minum toya? Napa minum kopi? Napa minum teh? Napa minum jahe? Napa minum awan? Napa minum es teler?" Nabi Ibrahim alaihissalam ngendika, "Kok akeh sih dah? Lho, sembarang enten dah. Wis, pokoke aku kudu ngombe duduhno nanti. Monggo tumut kula, Mbak." Ya. Arek angon iki kali metok gede. Tibake dijak nang gone watu gede. Watu gede arek niku cerita. Ngene iki, Mbah. Nggone sembarang kali. Ya nak aku wis nganut. Kula tak ndonga, Mbah. Ya Allah Gusti. Niki enten Mbah ngersakaken nginum. Kula nyuwun dhumateng panjenengan ijabahi donga kula kanthi lantaran wasilah kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, tibake wong ngekoli ku gak kudu kenal, gak kudu lho. Watu niku ditotok-tok. Metu banyune ditotok-tok. Kopine ditotok-tok metu banyu. Wis, lan kula pesenang sampean mending nek metu watu gede. Yo, tutuk ngono lho ya. Sampurna kok nek metu aki ya. Aja malah montok. Ana sing ngremeng lah kapan ngajine ya bot. Lah kate takon tak kok. Kok gak dijawab. Tak ada kau nak jawab. Ingat tadi carane kadang. Lah nek kepengin suwe sang ngajine ya dimbui besok jemuan kan. Terus nabane ya. Kalau om boten tak dongani. Ya Allah. Gini ku lajeng Nabi Ibrahim alaihissalam lapo cina wong donga kok kanthi lantaran
panjenengan Nabi Ibrahim. Awakmu roh warna. Kebun timbah awan wedhus ngene. Upama tak jojono. Matur nuwun. Aku iki Nabi Ibrahim. Mular langsung dirangkul kali Nabi Ibrahim. Kon kok iso ngomong lantaran kekasih Pak. Hati kula iki lho Mbak. Senajan boten semerut, senajan boten kenal, tapi selalu rindu dumateng Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini iku sing darane wasilah. Nabi Ibrahim dawuh awakmu bisa tak gandeng nduk swargane Gusti. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh man ahabbani kana ma'i bil jannah. Sapa sing selalu rindu nang aku jare kanjeng Nabi jange tak gandeng nduk swargane Gusti. Lho terus mbek bapane gak rindu iku terus rindu. Ya Allah. Dadi niku sing jenengan tangletaken. Kok ana 3 dinane. Kok ana 7 dinane. Kok ana 40 kitab jenenge Riyadus Rayyahin. Riyadur Rayyahin. Cekap semacam namung dongeng. Muga-muga nggawa barokah manfaat sakabehane. Luwih memperkuat tali persaudaraan antarané kula kali panjenengan sedaya. Muga-muga ditadekno dulur sing gak iso pisah. Lahir batin, amin. Awal akhir, amin. Selamat di dunia wa dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alamin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah. Salatu wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Salatan tarzukuna biha rahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqana biha bis salatil uluwiyyin wa tumittuna tumittahum fi kulli waqtin wa hinin bima difadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.